Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dateng sederek kula sedoyo, kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang mugo-mugo sedoyo tansah diberkahi lan dirahmati dening Allah. Pun paringono umur panjang ingkang barokah. Diparingi kejembaran rezeki ingkang halal barokah. Putra wayahe dadi bocah sholih-sholihah. Ing pungkasan muga kabeh dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten saat siang menika kula panjenengan sedaya tasih dipun takdiraken Allah saged kempal sareng-sareng wonten ing majelis pengajian niat tholabul ilmi kanthi mboten manggihaken alangan. Muga-muga pakempalan wonten ing wekdal siang menika dados pakempalan ingkang diridani Gusti Allah. Amin. Kumpulan sing diberkahi dening Allah ingkang saged ngasilaken kemanfaatan awit dunya ngantos akhirat. Allahumma tunggal kula kepingin ngaturaken hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi paring dawuh yatsba'ul mayyita thalathun fayarji'u itsnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Sing cara jawane sing bakal ngintil karo mayit, wong urip nek mati lah dadi mayit. Nah niku sing arep ngintil mayit nganti tekan kuburan niku tigang perkawis. Sing arek ngetutke niku telung werna. Napa? Kadhe-kadhe kanjenengan bistunggal maluhu bandane. Bandane niku melu ngetutke. Nomor loro wa ahluhu keluargane. Nomor telu amaluhu amal perbuatane. Nanging Kanjeng Nabi dawuh telu-telune iki sing loro mandek dalan. Yarji'u itsnani. Sing loro bali apa? Bondo karo ahli iki ora bablas. Engkang bablas nututke tekan akhirat niku setunggal nopo amal. Contone sing gampang mawon. Nek ana wong mati ke lak ya diulesi. Bar diulesi ditunggangke kerendha. Nang kerendane lak dislemeki jarit bareng to ya yu. Nggih. Kemuli lurupi payungi. Bablas anak putu do mikul. Terus ning sing jenengane bondo karo keluarga iki men tekan ngarep luangan kubur. Nek wis tekan ngarep luangan kubur krendho dukke mayit lebokke luangan krendane go bali pemelu dipendhem. Ora. Keluargane sing do ngiring ya melu. Jur sing ngancani mayit niku sinten? Namung amalipun amal perbuatane perbuatan apik ya ngancani perbuatan Allah ya ngancani
Aniki kula terus kelingan biyen niku nalika nang pondok niku guru kula niku ndongeng. Pas ngaji tareh niku ndongeng. Kisah kali ngaji tareh prei ndongeng wae kok nang nggih. Jaman biyen kuwe ana wong lanang rabi oleh wong wedok. Iku guru kula. Lah akhire karo Gusti Allah diparingi anak lanang telu. Telu lanang kabeh. Sing mbarep dijenengi Slamet. Sing nomor loro jenengi Bejo. Sing nomor telu jenengi Untung. Slamet, Bejo, Untung. Mandang bocah-bocah iki wis do lahir do. Wis rada-rada gedhe. Mangsane arep sekolah karo bapakne dikumpulke. Kene nang, tak takon. Nggih, Pak. Slamet sing mbarep yo nggih. Cita-citamu besok gedhe dadi apa, Mat? Sing anak-anak lanang mbarep. Kula cita-citanipun benjang dadi insinyur, Pak. Haben apa? Nek damel griya kersanipun saged sae. Bapakne krungu anake lanang sing mbarep kepengin dadi insinyur ku bombong atine. Ya, nek pancen cita-citamu dadi insinyur, sekolah sing mempeng tak ragati. Ora nrane bapak selak. Sing nomor loro. Bejo. Jo. Teko ora ta kuwi? Citakoni. Kowe besok gede cita-citamu dadi apa, Jo? Kula gadah cita-cita dadi dokter, Pak. Wah, jangan tegak tenan. Bapakne iki lan duwe anak cita-cita dadi dokter bungae pol. Ya, nek kowe cita-cita dadi dokter, sekolah sing mampen tak ragati. Soale dadi dokter nek bapakne lara ora semang gonong rumah sakit, ya. Wah, wis. Bapakne anak loro sing siji kepengin dadi insinyur, siji pengen dadi dokter, bungae pun pol. Sing ragil takoni, Untung, Tong dalem, kowe cita-citane besok gedhe dadi apa? Untung niku aneh dhewe. Kula ngoten mboten ajeng dadi napa-napa, mung kepengin dadi kiai, Pak. Bapakne niki duwe anak kepengin dadi kiai gelo. Lha semar kuwi kiai, ngene. Anjur nek kiai ki oleh apa? Angge mboten angsal napa-napa. Wis ngene. Kowe nek cita-citamu dadi kiai, sakarepmu arep kepriye carane ning bapak arep ora ngragati. Nek wong tuwa ngoten kuwi jenenge adil ora ya Kang ya. Sing loro diragati sak kuat-kuate ning sing dadi kiai ora diragati. Tapi pancen sing anak nomor 3 ki cita-citane pancen kedangaten. Nggih mboten napa-napa, Pak. Kula mboten diragati, mboten napa-napa, nyuwun dipun dongaaken mawon ampun. Oh ya, nek dongae tak dongake ning ora ngragati. Astu. Suweneng laku sing kepengin dadi insinyur wis dadi insinyur, sing kepengin dadi dokter wis dadi dokter, akhirnya anak sing loro kuwi wis do iso nyambut gawe kabeh, wis do dadi wong iso golek duit. Bapakne di wektu anak sing loro kuwi rembugan ning cara kene wong sing siji nang Bandung, siji nang Jakarta. Rembugan. Ade bodo Bali pura Mas, saya Bali yang karo nilai bapak ya. Nggih, tenan. Bali tekan ngomah terus bapakne dimaturi, Pak. Niki kula kalian adik kula Bejo wangsul lajeng matur kali bapak. Gandeng kula kalian kamas kula kali adik kula Bejo sak menika sampun dados tiang. Kamas kula kok adik kula sampun dados dokter. Kula mboten dadi insinyur lan wis iso nyambut gawe iso golek duit, sakniki kula kepengin males kalian bapak.
Bapak badhe ngersakaken tindak pundi, Pak? Monggo kantun ngendika mangke kula dherekaken. Lalu nang dia bapak niki? Lagi monggo sakersane bapak. Teng pundi mawon pun. Aku ke kok krungu nene Jakarta ke ana Taman Mini Indonesia Indah. Wonten, Pak. Mbok njajal bapakne iki diterke rono. Nggih. Badhe numpak sepur, napa bis, napa pesawat. Wah, jan anake ya wis teko nggo montor dhewe wae. Nggih, tenan terke. Tekan Jakarta mubeng-mubeng nang Taman Mini Indonesia Indah. Wis tau rono, Kang? Wah. Delok werna-werna. Nang kono ya apa-apa ana. Mandang wis rampung, tepung Bali. Tekan ngomah bengi do omong-omong. Terus pundi, Pak? Wah, aku wis marem banget. Duwe anak kok ngertine karo wong tuwa. Iki wong tuane iki diplancongke nang Taman Mini itu harus bungai pol. Anginai bapak sampun marem, kulo matur malih pak, nginjang badhe ngersakaken tindak pundi, pupung kulo tasih prei. Nanti ya nang, mangga akan. Nganu wae ya, nong tawang mangu. Tawang mangu ini ku pundi to pak, Jogja kuwi, ngono Banyuwangi kuwi. Oh nggih. Terke nang tawang mangu ndelok banyu anjlok wis tau rono, Kang. Oh ya syukur. Mandang wis rampung mulih. Sengan mau bengi ameng-ameng meneh. Benjang ngersakaken tindak pundi, Pak? Nanti yo nang. Wis nganu wae sesuk sing cedhak wae teng pundi? Nong gembira loko. Ndelok ketek. Wes terke nong gembira loko. Mantos mubeng-mubeng nong gembira loko, bali kesel. Terus bapakne kondo nang dalem, aku saiki lek melancong wes tutuk menggarek kurang siji aku. Napa, Pak? Aku kok kepengin dolan nang Kraton Solo. Kepengin arek ndelok kereta kencanane Ratu Solo, kepengin arek ndelok pakaian agemane Ratu Solo. Oh nggih, Pak, monggo mangke njenjang tak derekaken, Pak. Terus tenan karo anak loro terket. Mandang tekan Solo, wis weruh nggon kraton, wis weruh klambine kratu, wis weruh kereta kencanane wis jo nang Bali aku semarem saiki. Bantekan ngomah omong-omong nang dalem, Pak. Aku ke mandang roh klambine ratu, roh kereta kencanane ratu, aku kok kepengen to. Duwe klambi sing kaya klambine ratu, kira-kira kowe iso gawe ke pora. Lan kepengen nunggang kereta sing kaya kereta kencanane ratu. Nggih, Bapak ampun kuatos. Mangke kula ikhtiarke, Pak. Tenan anake lanang umpane sugih dhuwit. Akhire diantake kereta kencana kok ya ora murah wong ana plepete emas barang. Mandang wis dadi klambine barang dadekke padha karo ratu tokoke jaran, jarane sipihe sing pancal. Mandang wis dadi pun go, Pak, sakniki niki sampun dados. Monggo nek ajeng tindak teng Kraton Solo disameaken kalian kereta kencanane ratu. Monggo kula dherekaken. Keretane tunggangi wong telu. Bapakne karo anak loro. Mandan tekan ngarep lawang kraton karo tentara kraton kuwi dihormati darane kuwi ratune. Dihormati. Mandang dilai mlebu kok jebule ratu nang dalem. Kereta kaya ngono iki berarti iki ratu palsu iki. Wah, akhire ratune niki apa tentarane iki wau nyekel karo tiang sepuh niku dicekel, ditahan. Terus tretane dirampas. Lebar ngono terus diadepke ratu. Monggo ratu menika rakyat ingkang kurang ajar.
ngembo-embo panjenenganipun sang ratu awet agemanipun ngantos dumugi titianipun. Kreto kencanane somo kalian kagunganipun kang ratu. Pakaianipun inggih somo kalian agemanipun sang ratu. Barono terus karo ratune disidang diputus. Gandeng kowe rakyat wani-wani ngembari karo ratu, kowe saiki tak hukum pati. Dipateni. Wah, susah tenan iku. Nangis-nangis matur, ratu nyuwun pangapunten kepareng matur, apa? Menawi kula ampun dipun hukum pati kados pundi? Kowe ora gelem tak hukum pati. Inggih, yang nganyang menawi pareng ampun dipun hukum pati. Ya, wis saiki. Nek kowe pancen ora gelem tak hukum pati, kowe tak gowe tak anapa wae syarat dos pundi. Anggere kowe bisa golekke conto patang werna digawa rene. Kuwi engko anggere bisa teko, bisa cocok, kowe tak bebaske ora tak hukum. Menopo sang ratu conto patang perkawa sepisan. Aku golekno conto wong sing rekoso donyane ning kepenak akhirate. Siji. Nomor loro, golekno wong sing kepenak donyane, seneng donyane ning rekoso lan ciloko akhirate. Sing nomor telu, golekno wong sing kepenak donyane, kepenak akhirate. Nomor papat, golekno wong sing rekoso donya, rekoso akhirat. Balik gawe contoh ya pinter satu ini. Wah, tiang ini kemumet. Wes kono kowe tak kaya inah kowe bali. Tak wae wektu rong dina. Sesuk rong dina kowe ngadep rene contoh patang perkara kudu digawa. Bali tekan omah rundingan karo anake loro. Sinong pondok urung dirembok iki. Wong ora sangoni kok. Kepriye nang ki bapak kon goleke contoh. Siji wong sing kepenak apa rekoso donya kepenak akhirat, loro sing kepenak donya rekoso akhirat, telu sing rekoso donya rekoso akhirat, papat sing kepenak donya kepenak akhirat. Kuwi diwae wektu rong dina kon golek contone kowe iso apa ora nang. Nggih cobi mangke tak buka teng buku les kula sekolah. Ati goleki nang buku les sekolah ora ono. Akhirnya anak lurus angkat tangan, Pak, kula kepeksa mboten saged madosaken contoh menika. Niki menggah kula ingkang saged adik kula. Sopo untung? Iki yang saged madosaken contoh ini untung. Nek kula kalian kamasuk mboten saged. Ngono iki. Ya wis kono adimu parano. Lah. Wong tuwa rek keweleh. Akhirnya kakangnya loro marani adine nang Garjo. Apa mau nang Garjo? Tong, apa mas? Aku dikongkon bapak, sampean saiki kon bali, mergo bapak kudu arek omong karo sampean, mergo bapak iki kena masalah sing abot banget. Aku karo kamasku slamet ora iso, mula sing iso iki kowe. Njo saiki kowe bali. Ya, panjen bapak nimbali aku ya tak bali senajan aku ora ragati wong jeneng karo wong tuwa kuwi wajib manut, anakku wajib tab. Ya iku nek santri ora ragati ya mesti karo wong tuane manut bali. Wonten dawuh, Pak, aku tak kon bali nang. Kados pundi? Iki ngene nang. Aku iki lak kena perkara karo ratu. Mergo aku lek ngembari karo agemane ratu, ngembari karo titiane ratu, sehingga aku saiki kabeh kelambine, kabeh kreta kencanane sak jarane ditahan karo ratu, lan aku arep dihukum pati, aku ngenyang bisane ora dihukum pati, ke ratu ngenai syarat. Aku kon golek conto patang perkara. Iki kakangmu tak jambati ora iso. Kowe sing tak sambati. Napa Pak conto patang perkara?
aku iki kon golek contoh siji wong sing rekoso donya kepenak akhirat, loro wong sing kepenak donya rekoso akhirat, telu sing rekoso donya rekoso akhirat, papat sing kepenak donya kepenak akhirat. Iki diwehi waktu rong dino. Anake deleg-deleg niku sing santri pondok. Nggih cobi Pak, kula tak istikharah riyin, tak nyuwun preso kalih Allah. Wong jenenge santri ora kon susu. Oh iya. Dalu istikharah. Injang-injang tersan. Kapan anggenipun badhe pun timbali dateng ratu? Sok Senin. Nggih. Kita siap Pak, monggo kula derekaken. Kula derekaken ngantos dumugi ngajenganipun sang ratu. Mangke menawi ratu ndangu kok sekinten bapak mboten saged jawab, kok kula kepareng makili jawab pikiran ratu. Mangke kula ingkang jawab Pak. Santri pondok. Oh iya, iya. Tenan dina Senin nyewa andong. Apa wis ora di kereta? Andong siji tunggangi wong papat, bapakne karo anake telu. Wis joh mangkat. Ketaklak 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 ketaklak. Cara nang kene tekan nggon Buk Nawa kae. Weruh ana wong mancing nang pinggir buk kuwi. Katokan cekak mlejet. Nang pancing nang pinggir buk kuwi ditamatke karo bocah anak lanang sing nang pondok kuwi. Iki lesane iki ora leren le dikir. Wujude mancing ning cangkem iki dikir terus. Mantek-mantek sih, apa? Wong mancing kayak gawa. Duh, arsuan ratu kok gawa mancing. Iki urusanku, Kang. Pokoknya gawa. Bapak isane selamat iki gawa wong mancing iki. Oh iya, tercedak. Pak, dalem panjenengan niku le nyambut gawe mancing niku sedinten cok angsal pinten. Lah mboten mesti Mas, wong kula niku tiyang mboten gadah ora dadah, ora sangkrah, ora anak, ora bojo, ora gubuk, ora omah. Nggih kaya ngeten iki kadang-kadang nggih pikantuk, kadang-kadang mboten. Nuwun sewu, Pak. Sakniki sampean melu kula kendel lek mancing tak upahi 10.000, Pak. Teng pundi? Njuh melu aku tak tunggangke andong, tak jak sowan ratu. Oh nggih, nderek. Melu wis. Mlaku taklak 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 tekan nggon Abang Ijo Kodim. Kae weruh ana wong wedok nggo bebe sandhuwur dengkul. Ora nggo kudung. Klambine niku ketok keleke. Kalau menjap menjep anake lanang ki kang mandek Kang apa cewek ka gowo. Kok gowo cewek bareng wis pokoke gowo. Kae engko sarek nyelametke bapak iki kae. Apa iya ah terus diundang karo anu Mbak-mbak come here. Jo sampean melu aku tak wei duit nyoh. 20.000. Ora mung 10.000, 20.000 wong ku pancen regane larang. Jo melu aku. Teng pundi? Sowan ratu. Oh nggih. 12. Tekan Kidul Mertoyudan kae lak ana kretek to kae Kang. Aku nang kono kuwi nang isor kretek ana kere gek mbakari kadal. Mandek-mandek Kang, apa kere iki gawa? Lah kok nggo kere barang ngambon-amboni wis ora peduli poke gawa iki engko sing dadi lantaran nyelamete bapak iki. Oh iya. Yo Kang kowe melu aku nyoh tak upahi 10.000 Kang. Teng pundi Mas? Nengone Ratu Solo. Oh nggih. Wong kere ajak nang kraton ayo seneng banget monggo dupai. Wis 12 tekan kraton mlebu mandang sekan lawang kraton anake lanang sing loro sing barep slamet karo bejo kondo Pak kula lenderekke bapak namung wantun dugi ngriki Pak nek mlebet ngajengan ratu kula mboten wantun nyemanggaaken kula mboten badhe nderekaken ngantos dumugi ngajengan sang ratu kula namung dumugi mriki. Bapaknya ya delek-delek, wah tak ragati kok mintekan kene lek ngetre. Malah anake sing ragil. Bapak mboten usah kuatir.
Kula ingkang dherekaken Bapak ngantos ngadep Sang Ratu. Mangke ingkang dampingi Bapak pendangonanipun Ratu kula. Naipun parengaken mangke ingkang jawab kula, Pak. Monggo, Pak. Terus mlebu sing loro mandek nang lawang. 12 tekan jero takoni, "Priye, Kang? Wis nggawa contomu. Nyuwun sewu Sang Ratu. Kepareng kula matur. Menawi pendangonanipun Sang Ratu meningkang atur jawaban anak kula ragil menika, kepareng napa mboten? Sapa Untung naminipun? Sekolah nanti mboten sekocal. Anang di mondok. Menika ingkang badhe atur jawaban makili kula kepareng. Ya, kena. Ya. Nang dalem. Kowe anake bapak iki nggih. Sing ragil nggih. Sekolah mboten, nang di mondok. Ha iki bapakmu kena perkara. Tak hukum pati ning bapakmu ngenyang. Bisa ora dihukum pati golek kowe kesuwen nggawa syarat apa, takon golek syarat patang werna. Contoh patang perkara. Iki saiki wis mok gawa apa hurung. Menapa Sang Ratu patang perkara? Siji, bapakmu takon gawa contoh wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Wis ana. Insyaallah sampun kula bekto. Sekedap kula pendete wong mancing iki mau. Kang, njo ngadep mlebu timbali Sang Ratu. Mboten mantu, ora apa-apa mung timbali kok. Engko aku sing nanggung jawab. Oh nggih. Menika Sang Ratu. Contonipun ingkang rekoso donya kepenak akhirat. Wis sapa? Niki tiyang melarat, mboten dadah, mboten sangkrah, mboten anak, mboten bojo. Penggaweanipun namung mancing. Namung senajan tiyang melarat, ibadahipun, dikiripun mboten ate pedhot. Donyane rekoso ning akhirate bakal manggon nang swarga. Menika contonipun ingkang rekoso donya kepenak akhirat. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Tak tampa nang lehmu gawe contoh. Sing nomor loro nang inggih. Bapakmu takon goleke contoh wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Inggih insyaallah sampun kula bekto. Sekedap kula aturane mlebet. Mbak, dalem timbali Sang Ratu. Mboten ora apa-apa. Menika Sang Ratu. Sopo kuwi? Menika cewek jalanan nyambute gawe sekecoh tunggangane montor turune nang kasur bayarane larang ya dunyane kepenak wong lek nyambut gawe iki mung sedelo bayarane akeh aja ngomong aneh niki besok nang akhirat begitu mlebu kubur disate karo malaikat. Wong niki bakul dompet. Ratune mantuk-mantuk. Kok pinter ya nang santri pondok. Sing nomor telu nang. Bapakmu takon golek contoh wong sing rekoso donya rekoso akhirat, inggih insyaallah sampun bekto. Wong kere mau semakan kadal. Menika ingkang rekoso donya rekoso. Kuwi sapa? Menika kere mboten gadah griya manggone nang ngisor jembatan. Ora tahu salat, ora tahu ngaji selasan. Pakanane kadal barang haram. Niki wis donyane wae kere nang akhirate mlebu neraka wong ora ngibadah. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Garek kurang siji nang. Kapan siji kok bener kowe lek gawe contoh bapakmu tak bebaske. Ora sida tak hukum. Menapa Sang Ratu? Golekno contoh. Uang sing kepenak dunia, kepenak akhirat. Iki tok ngentol. Nyuwun sewu Sang Ratu menika radi angel. Kula nyuwun inah menawi kepareng kula tak nderek salat hajat riyin wonten papan. Iya nek arep salat kae kono kae kulae. Kowe engko mampan nang kamar kono kae ya. Nggih. Salat hajat nang rakaat metu saka salat. Priye? Insyaallah sampun kepanggih. Endi? Tiang engkang sekecoh dunia sekecoh akhirat ini panjenengan Sang Ratu.
awet panjenengan nang donya dadi ratu sugih bondo gong binathara tumindake jujur lan adil ditresnani karo rakyat ngibadahi mempeng nang donya kajen nang akhirat papake nang swarga panjenengan ingkang kepenak donya kepenak ratune mantuk-mantuk ya bapakmu tak bebaske nang Pak Nun oleh atau ora oleh anakmu ragil arek tak pek mantu. Wah, masyaallah, santri pondok dhewe mantu ratu ta. Lah niki. Niki contone mulane kula panjenengan doyo. Eh alah, ya teko alon-alon ditrateni. Niku jebulane bareng tak teliti-teliti dongengan niku realisasi saka hadis ingkang kula aturaken wau. Yad ba'ul mayita salasun fayarju isnani wayab ko wah itu jadi anak sing barep selamat karo anak sing nomor loro kuwi contone anak karo bondo anak kula ya lek ngragati kula sampean ya meneng ta ane nyatane nek kula sampean mati ya mengeterke tekan ruangan ora melu mendem nggih nodan bondo iki lek nggih lek golek jan rekoso tenan kok Kang nganti dewangi raluhuran kok iya ora alah mun nek kula sampean mati ora bakal digowo ngandel pora kalunge wis sampean ki lek golek lah yo angel to so nek mati tinggal pegowo iki contone anak sing nomor loro lah sing ora diragati kuwi anak sing nomor telu kuwi contone yo ngamal soleh. Sing jenenge ngaji selasan iki ora barang sing enteng lho Kang. Ora oleh pitulunge Allah, ora kelakon kok sampean tekan kene. Leres napa mboten? Wong ana kok sing kepengin ngaji selasan ming sepisan tok kapok. Wah, ngaji ora oleh apa-apa muni ngono kuwi. Dadi jenenge pancen golek akhirat niku masyaallah angel niku kula panjenengan niku sing anak sing nomor telu kuwi ora gelem keragati. Rupane kaya dene amal bagus ki salat tahajud ki ketoke ya sepele ning ya jan angel perkoso. Ya angel ya rekoso. Salat duka ngajengake salat duka ki ora barang sing gampang nggih napa ten? Amila saking menika muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji menika Gusti Allah paring pituduh lan pitulungan. Amin. Sehingga kita-kita sedaya le ngaji diparingi iso istiqomah. Amin. Mengko tekan pungkasane dikersake Allah pungkasan husnul khotimah. Allahumma bisa selamat dunia selamat Allahumma amin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutakabbala wa waladan sholihah wa rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakah ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.